Nah, sekarang silat olah akal level 2, counter attack. Paham sih sederhananya membalas serangan. Anggap pengen punya kucing 2, ya. Nah, pengen mang wis sempet tak serang ini, jelek. Satu kali serangan kucing pengen dijogok ayah 1. Terus diserang mana jelek, kucing pengen dijogok mana 1. Gak duwe kucing pengen sekarang. Nek pengen iso membalas 2, pengen kok kucing pengen kembali nang pengen. Aku 2. Saiki pengen posisine 0 iki. Membalas iku kudu bagian kene. Tapi ayah gak diam iki. Mari tak serang, anggap pengen ini ya. Ayo balasin ayah. Enak sing kene. Kene, pinggir kene. Ya sing banter. Gak kena. Ayo. Oke, gak kena. Ayo. Berpikir. Iki ya iso dicopot berpikir pokoknya berpikir ya apa carane. Kesuwen nek ngono. Masih iki opah, tangane opah, kakine opah sembarang. Intine berpikir. Nah, ngene 1, kena 1 kan. Tadi gak harus tangane opah sik. Iki sampai copot gak ngono. Bebas saya pengen berpikir bebas, yang penting kudu kena iki. Kurang 1. Serangane sing akeh ta, ayo. Sing iki gak apa. Ya gak apa-apa, sing penting kok ikut dhisik. Sing penting iki tetep kena. Ya apa carane pengen? Gak kena berdiri maneh, kesuwen berdiri. Ayo. Ojo pancet ae ben keruan, wisan kebaca pola gerakane. Pikir. Kakine iso nanti berpikir. Iso lapo, iso. Lho kan kuda-kudane ilang kok wisan. Nah, ngono. Ujug-ujug ngono kan nyerang. Tapi sing kena kene, kudune kene kucingin nang kene. Ayo. Nah, ya ngono apik.